Halo lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana karo Banong lor. Iki ceritane lak wis bar riyo. Wis rampung-rampung tapi sik mambur riyo. Iki kate ketamuan adike Pak B teko Surabaya lur. Lah iki masak sampean gak ngerti. Aku kira iso turu ket mambengi anggite nek kate ana tamu ngono iku bingung. Guys, teko endi wis teko endi ngono mesake to bengi-bengi nyetir dhewe. Dadi iki mang wis teko ne Prambanan iki mang Kang Men. Adike Pak B sing mirip Pak B. Adike Pak B sing mirip Pak B iki. Aja gorene kon nggawa apa kon tunak-tunuk kuwi. Kono lho liwat nggone njombokan terus menggok rene. Panas gimana? Iya wis seru. Aduh, sekelmu. Ya ampun. Gusti Pangeran sendelake gon. Heh, minggir kon. Sandal sakmene gedene dinggo ngideki sikilku. Mbok ala Gusti. Meletet rasane janjianku. Ya dikrasa sandal sak kapal keruk ngono digengideki sikilku. Aduh, lorone gadu bilah arek gendeng iki. Tunak-tunuk mlaku tunak-tunuk ndak mas teko kene ngideki sikilku. Ya Allah Gusti, lorone gadu bilah. Enggak tekono. Lah luar are lor, ya Allah. Sandal sak telompai jaran are. Ngideki aku. Sampe yo kandel lho, Mak. Kandel kakekmu kono nane mau ideki sikil sakmono gedene iki ya lara kok. Oh, arek ndang. Masak apa iki Bandung? Iki katanya masak rena-rena lur. Mang bengi iku, mang sore iku aku wis mepes. Mari ngono tak nek pepes iku nek nginep Kapan kan mepes e? enak. Mang sore. Nek mepes iku nek nginep enak lur, terus esuk-esuk iki mang tak bakar. Tak panggang ngono iki lho. Keket. Cek keket cek enak. Mari ngono terus iki jangan bening bayem ngono kuwi tak buabatno bayem pinggir omah kae. Wong sak pirang-pirang bayem lur. Terus iki lho, ana usus karo rempelok ati. Iki senengane iki lho. Engko tak esengno ngono ae. Ya lah iki bumbu-bumbune iki ana brambang bawang lho iki sambele. Ana iki brambang bawang iki mang tak sore mang tak lon-loni ngrajangi. Akeh masakane ndak selak wengi teko ya. Wis ngono ae lah iki tak oncekane ngono lho. Dadine bening, brengkes, eseng iki goreng dadar jagung, nyambel ngono lho. Wis seger. Soale kan sik mambur yo ku sik mblenger lur kaya iwak-iwakan daging-dagingan ngono iki lho. Nek aku iki can ngono kuwi mblenger kaya aneh. Halah, sampean gak ero ya. Aku riyo ku sampe gak doyan mangan. Gak doyan mangan mergane ndelokne aku kaya lenger-lenger aduh. Lah bendino sing masakane sing dicekel ya wis iwak. Ya, terus riyo ya mangane iwak. Ngono ku, rasane liyer aku. Mari ngono to, riyo kedua ya men, awak dhewe iki jangan asem. Seger. Gak atubilah. Jangan asem iku lho, godhong tele muntul kae lho ngapik nang dhuwur. Alah, segere ambek goreng pindang ngono ae. Wah, tanggane mambu kedul-kedul pindang gorengan ya wis. Wis lho iki bumbune tak tambahane. Rumangsaku iki gak srek ngono ku lho nek gorong pas ambek atiku iki. Iki tak tambahi brambang bawang ya. Keluargane Pak B iku kabeh iku ora ana sing doyan pedes. Mangkane iki ya ora patek pedes-pedes seru lho mbok tak wongkolno ae. Lho iki dirajangi ngene iki. Bumbune iki jangan kabeh lur, kecuali sing bumbu ukepan sing digoreng sampe diulek. Iki senenganku iki lur, jeroan biyen niku. Biyen. Kon saiki seneng kok. Enggak kok dilungkas umurmu tambah 2 tahun ngono nek dingklang kon. Temen, akeh iki jarene iki masak jeroan lur, tapi karang nggone Bandung iki kan ya akeh penduduke. Dadine akeh iki ya cukup mangan nek pas review tok iku ya wis ora akeh, paling yo sak lepek ngono ku lho. Ora gede. Maksudnya segone sing sak lepek. Sak lepek iwake, segone sak piring. Karang iya lur, ancene kaya apa jeroan-jeroan ngene iki kan senengane awak keluargaku iki seneng lur. Masih Pak B bareng iku seneng. Cuman saiki karang faktor usia yo. Dadi awak dhewe iki ngelong-longi, masih ora bendino iki yo seminggu ping pisan ta, sak wulan ping pisan ta ngono iki kadang sik tetep masak ngono lho. Ora kok terbawa dino nyandu ngono iki yo ora kok yo. Enggak saulan pisan lah Bandung kok ane dhewe. Hah? Saulan pisan sampean jarang lek masak jeroan. Burung mesti. Temen pokoke nek gak kadung kepuengen ngono ku lho lur. Pokoke nek Kang Men iki sampean tak kandhani yo senengane nek jangan bening dadar jagung, nek jangan asem peyek urang. Nek ngesop begedel. Wes iku senengane dheke. Dadi niki aku iki ngethuk-ngethukno ngono lho.
dikei ayam, nek pupuk emo, nek igo emo. Njaluk apa? Sayap. Lho, Ceker. cek iso miber ngono ya no. Kok Pokoknya PT itu yang paling enak sayap ceker. heeh anjene. Kene ditugel ngene iki lur. Rempelone ku didhewekno lur, gak dicampur ati soalnya nek ati kan gembuk. Iki rempelone ku digodhog mbek uyah-uyahan disiki. Sampeyan niku riyo-riyo ku wis dolanan ndi ae lur. Kok gak tahu ketok klinong-klinong liwat ngarep omahku. Nek liwat ngarep omahku iki nek dolan iku aku arep melok ngono lho Jawaku iki. Gak dikongkon masak ngene iki. Jarene iki kok ora ana uploadan tapi bendina aku ngedekur nang ngene pawon sampeyan tak kandhani. Alhamdulillah dulure akeh soalé lur. Dadi niku seneng. Ha iki bumbu uyah-uyahane lur dilebokno ngene iki. Ngene iki nek nggo masak jeroan iku cekno gak amis iku ngene iki lur. Iki diuyah-uyahi sik. Wis mari digodhog, diguak banyune. Mari ngono terus digekno bumbu uyah-uyahan ketumbar, bawang putih, jahe, ambek kunir ngono iku terus iki rempelone digodhog dhisik cek empuk ya. Tuh, ngene lur. Lho nek wis rempelone empuk ngene iki ya gandengane iki dijegurno kabeh. Lho, ndok-ndokane akeh to? Wake, iki wingi aku pesen lur nang gone PT iki lho, PT Potong sing abang ge sotoan ku lho lur. Dadine oleh akeh uritane. Yatine jegurno. Iki ususe. Oh, alah ngarau iki sing 2 wulan ra masak temenan. Bukan 2 wulan gak masak. Kepiye? 2 wulan pincang. Wis diukem sik ngene iki. Cek mambu bumbu. Wis lur iki ayo dientas lur. Diinggirno, ditinggal gongso bumbune. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi ini sak wajan gede lur. Lho. Bumbune sak ketapruk. Kilo dhewe. Nek gak ngene gak enak, gak sedep. Lho. Kae Mas Jino ngopi lur. Mendung-mendung kopi pahit. Ya lho ndindingan ana teman kopi legi. Wis tanek ngene iki lur, saiki karek lombok mek tomate dijegurno lho. Lomboke ora kakek, kok iki mang kok Bandung ngono ya sak piring lomboke. Ora akeh versi Bandung ku sak meniki lho lur. Lho ya. Iya, niki wis ora akeh lur iki lho. Nek aku dhewe ya wis paron bumbune bramang-bawang mek lomboke. Wis lur saiki wis tuanek ngene iki saiki sing mari diukem mau ki dilebokno ya. Sik. Saring sik lur, cek gak koploh-koploh banyune ya. Ngene iki enak lur, ora amis. Dipeken iki lho gak gosong. Ambune cuah, sembrebet. Rupane kok ngene iki lho lur, iki wis mateng iki lur. Enak erek. Karek ngenteni adike Pak B, aku wingi pesen godhong brambang. Kok nek wong teko dijuguri godhong brambang iki lur. Wis saiki wis ayo dintas. Wis ngene wae. Tuwanek lur. Ngene iki masake kancing kudu suwe ngono ku lur. Nek gak suwe gak enak. Suarane rasane iku seje ngono lho lur. Wis ditampas dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Wis rampung. Wis lur wis kaya biasane Bandung ki kate mangan selalu ngombe nodem dhisik lur. Dadine mari ngombe nodem aja langsung mangan, dinteni setengah jam dhisik, 30 menit ngono. Wis lho, aja lali. Bandung iki ora bosen-bosen ngelingno sampean. Ben ya apa ya supaya nek gula darahne awake dhewe iki supaya tetep stabil ngono ku lho. Cek nek ora munggah medun kaya ana meriang ngono kuwi ora ya. Nek ngombe nodem iki lur, awake iki stamina tetep terjaga, gula darahe yo aman. Terus mangan sak mangan iku ora kuwatir ngono lur. Sing penting iku iki, eling tak gak nek tuku. Tuku iki nang ngone Bandung iki ana, nek gak ngono nang ngone toko official story nodem sing ana logone mall. Saiki akeh pilihane. Ana sing 30 kapsul, ana sing mek 10 kapsul, tergantung dompete ae. Gak ngono. Nek aku ora apa-apa lur, sedulur kabeh mestine yo ngono. Sing penting awak dhewe iki sehat, gak ngono ta? Wis lur, wis teko iki wonge lur, iku manduk ngarep kemana? Takon sarapan nang mburi kene iki ae. Cek isis, cek no oleh oksigen. Lah ya apa mari? Pirang-pirang jam nang ngene jero mobil.
Lho, iki cuci mulute, iki krupuke. Lho, tambah ceblok cakang men iki rebutan dadakno. Wis ngene ae lur. Lah iki lho, iki mang tak gorengno dadar jagung, ana tahu, ana tempe, iwak panggangan. Terus iki brengkesan, iki bothok. Lho iki sambelin kok kene iki. Wis ngene iki wae. Apa iki yo Ankung? Oh, Kentucky. Kentucky lur, lho, Kentucky. Aku iki nek buka isin ora diblakno, ngip-ngip ngono ae. Tutup ngene lur, ya. Wis, wong isih do nang kamar mandi, engko cek nang rene. Tak cepakno nang kene. Nah, lur iki lur wis tak kon sarapan. Wis Oh, ngene iki. ngomong dak. Adik Pak B. Lho, Iki mirip Pak B to. Mirip kan? Lho, mirip wis. Padha blek. Ini adek gak mirip. Yo, ana sing gak mirip. Adik tiri. Iki adik nomor 3 lur sing iki. Yo pas bari aku Toh. iki. Lah iya kan nomor 3 lho kok nomor 1 Pak De Slamet. Terus sampean terus iki Jun iki. Oh. Lah iya wis gendang dhewe kono lho. Iki lho Jun lho. Dibuka rek cek ketok ngene lho. Wis kono nang di man. Ayo bro, tekan ndi kowe jarine mengadus. Ayo wis nang dhewe kono. Diwareki. Iki gak Wow, lho. Sambel. Mangke tuku soto lur, jarene soto niku gak kaya Surabaya. Ya gak, wong beda negara kok njaluk kaya Surabaya. Ayo sambele, kae apa jenenge botoke brengkese kae. Cek. Ya, arek panik. Kela. Arek wis panik lur. Wedi areke sik gurung apa jenenge gurung ero. Gurung biasane. Iki ono wong asing iki nang ndi iki nggone ngono. Ero biyen sik bayake, saiki wis gedhe. Ya Dik ya. Wes lur, ketinggalan sauntara mergane sik ket mari ngombe nodem. Wis saiki aku tak mangan pisan lur, bareng-bareng ngene iki enak. Aku tak brengkes ae ya lur, ambek iwak pindang. Kok ambek iwak pindang ambek jangan bening. Kong, jangan bening ku, Kong. Oke. Jangan bening iki lur, segere lho. Ayame yo ambek tiri. Wis ra ono sing kulaan. Brengkesane pindang lur. Lho, iki mang esuk wis mari tak panggang. Dadi keset ngene iki lho lur. Lho, keketong. Ngene iki dipangan ambek ngene iki. Enak dicampur ngene iki lho lur. Lho, tomate ta. Enak iku, iku. Jo. Enak iku. Oh, lekku pesen iku wis tahun wingi, gek ketok oleh wingine. Uritan iki lho lur, enak. Wis ayo lur, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Orang ngalano jangan Jawa, ambok ono jangan Eropa, jangan London, jangan Australia. Wah, wis enak jangan bayem. Iya ta, Kak? Wah, soalnya ono nih. Dari Om Jun mantap ngono. Ono ning ngene kok. Ya wis. Ayo nang ember rek. Bayem iki mang ramban sobo-sobo. Mantap anu kok seleb ngono rasane. Seleb gabah. Sampeyan tak kandhani. Seleb gabah nek metune titik lho, dirombengno. Nek metune akeh dienggo padha. Nek banung mangape ombo, rezekine akeh. Pindange tak kewuri temenan nek wis dibrengkes ngene iki. Terus dilowopet ngene iki. Tuh. Budhe iki nek mangan nek katheke nyimik-nyimik iku tambah gak entek, Jeng. Maksudnya gak entek akeh ngono lho. Iya. Temenan aku nek kok nangan mbek sendok ngono. Wis rat-raten lho, mangan iki dikruwek ngene iki lho, Lur. Turunan. Alhamdulillah, terlepas dari pawon. Aku iki lho rasane awakku iki pegel kabeh sampai si bocil iku tak kongen ngidak-idak sitono geger sitono pupu anggere sampean. Mbok rasane iki cemerwekot ngene iki apa kurang liburan ya?
Iki nang pantai lur, ngeterno adikku nang pantai. Jadi iki jalan-jalan, yo. Wis padahal kene wis biasa bendino rene. Mangan yo rene, dolan yo rene. Saking adikku kan gak tau lur, soalnya teko Surabaya, dadi tak jak rene. Seneng iki lho arek iki cilik do dulinan pasir iki lho lho. Delok Pak Boy. Pak apa? Sampai reputasi. Wis ya lur ya, sepurane sing akeh iki videone lagi sak-sake. Soale isih nyambi-nyambi ono tamu ya lur ya. Meneh kok meneh tangkuk, meneh talusa ngono lho lur, tak gekno konten sing temenan, kayak biasae ngono iku. Ya wis ngono kuwi ya lur ya, wis balik maneh Bandung ngucapno minal aidin wal faizin, muga-muga sok ono turan riyaya ya lur ya. Wis cukup sampe videone Bandung tunggu dino wae to lur, tak dongan nang ndi wae nggone. Mugi-mugi keparingan sekar kewarasan atau lainnya barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.